pahlawan tanpa tanda jasa. Pahlawan tanpa tanda jasa niku sebutan kanggo guru kawula. Panjenengan sampun bimbing kita sedaya supados dados penurusane bangsa. Panjenengan dados pelitanipun ing lebet nglingsir. Panjenengan kadosipun embun lan patriot bangsa. Jasanipun boten saged diukur ngadosaken kita sedaya putra lan putri ingkang gegunan jasa panjenengan ingkang mulya lan pengabdianipun ingkang ageng. Matur sembah nuwun dumateng guru kula, panjenenganipun badhe lajeng kula kenal.